Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebae. Oh, nang restoran kok rewo-rewo koyo anu, peden anu, peden pasar. Ya Allah, iki nang kok restorane Pak Arif ya, Pak Bupati Jawa Tengah, Bro. Yo, iki Mbah Caplek pengen iki. Saiki restorane Pak. Pak Arif atau pengen beneran iki. Lo pengen biar ndek mangan opo. Ning ana petak jangkere gak sida garik lo. Caplek guyang-guyung ger dijak nenggone restorane Pak Arif. Walah. Kira-kira iki aku. Sis di restoran kira-kira mung mangan opo iki arep apane. Mpo. Ayo. Tiwul. Tiwul. Sego tiwul enek. Sego menyok enek. Sego tiwul jaman bayas sis. Apa gurami duri iga cocok-cocok. Sambal mentah. Lah dia. Mangane apa, Pak? Rupaku dek ora ngadeg ya, Pak. Ya. Ya. Atutono panggonane. Oh, panggonane gini iki ya, Bro. Ki aku manggon ning dhuwur. Ki ngisor. Kono. Dek nginanan kayak man buka jam 12 dadak. Kok lu yo? Pikirku apa piye yo? Pikir lu. Metu kene iki corona mbuh rara aku gak roh ngerti. Wis tak kok kene ae. Gone asri. Kan mbak-mbak enak ngono. Apa? Lapas seneng ge. Lapas seneng ge. Uyuh kon ngeloki. Rojone uyuhe sepanjang jalan jaren. Lon-lon aple, aku gigi mbok padakno anu kok iki munggah medun iki nggih. Kepet panggonan pipis. Lho kelangan engkok ndi mo? Loitet. Kontil. Najunan anak aku ki bosok nanti. Iki gak ada tema aku nek kodo. Sepanjang masa, tapi hewannya apa? Panjang jalan kelangan. Kita saling bergandeng tangan. Mau gar. Deh yo pengen rada deh aku deh nane bunyi kebelet masan. Ojo tajut. Wes salah sapa babate tak kendani pemirsa pe 70. Iki kira garung le kok yo tinggu ngene yo. Garung yo apa? Iki ngene iki kayu anu ger iki kayu iki kayunan rel. Rel sepur tinggu deh kayu rel dan meri. Kayu ne. Tapi api ya Bu ya. Kayak nek musola bareng Bu. Heeh. Wis. Bapak ora nek ngene. Tapi sepi sinten. Berbahaya tenan iki. Ora rame. Bener ngene tapi yo anu. Yo bener Lina ora wani ngger iki. Dewean. Ora wani, oke. Okay. Mareng ngene ketok ngene yo nasintru.
Wis digake tong uyah kok leren apa le cah. Kan njupae. Ya wis aku. Saking jembari panggonan, dadine gak umpel-umpel apa-apa. Pilih. Satu satu aku sayang ibu. Dua dua juga sayang ayah. Tiga tiga sayang adik kakak. Satu dua tiga sayang semuanya. Kala kau suka hati senyum manis cis. Kala kau suka hati senyum manis cis. Ojo ojo panas ya Dek. Dek Rafa mau apa Dek? Berenang tapi takut. Rasane piye rasane? Dek Rafai bicara angin iki ki urung Jawa nggih, tapi nyanyian-nyanyian opo ki iso kabeh tangane. Wis. Iki nyekeli pentil mergo belum 2 tahun sok tanggal 26 kasih ulang tahun apa le? Panjang umurnya serta mulia. Serius tiup lilinya. Tiup lilinya. Sekarang coba mesti sanyo yo iyo prili ngene iki yo prilinya wis rada iso tiyo prilinya ora nek lanune ora nek liline kon iyut pikir kon iyo prilinya ina tiyo prilinya. Esy, kita makan ya. Tapi api. Bobot kok munggah, hai medun ora tahu. Ini bakal di rumah. Nasinya 1, 2, 3, 4. Ya sudah datang sop igane. Sop iga, mak. Borau bos, ketinggalan. Lesu bro, mak bro. Sop iga ini berapa bro? Mending baik nang. Ini tuh baik loh, aku tak bilang. Lina, dia senangnya kangkung kok. Ini cakang om sih. Cakang om bi. Terus ini. Besok cumi mie akhir lo. Mama ada dua dengan dia. Kau tuh. Kau tuh. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Aku bingung aku. Cengkiwe gelap.
Rahman. Duduk. Sampai tangan lah adem dangus. Enak lah, Bro. Ini panganan enak gitu, yuk. Telap-telap berapa, yuk? Cek, Pak, sabar, Pak. Urung teko, Pak, gini, Pak. Kenapa? Murah. Sekarang Pak, ini loh, Pak. Sekarang, Pak. Biasanya pangan enak. Nah, apa enak? Wah, lagi. Hah? Pangan enak, jaluk. Anu namanya gak tuyan sih. Maksudnya Pak Anu sih. Ini loh Pak, ini restoran lampunya api Pak. Iya. Iya. Duk sapu. Kenapa nih? Duk sapu. Duk sapu loh Bro. Jadi duk sapu loh. Kok saya tak mangap. Dek mangane lu, Bro. Lah aku nek tak kei sendok langsung disuwantuk dibuat. Lah nek ngene lak tangjelo mbek tangan kan. Gelem. Tapi ning omah nek jejelo piye, Mak? Untune, Mak. Ngene. Mau mau tenan yo. Kadang nek dicengkingi Mak, gelem banget tapi langsung dilepas. Mas yo. Dia senengannya tenggu lho. Ya Allah, Bim. Pengtelu. Pengtelu. Ya Allah, papa tarai. Dia wingis, dia gak masuk ke belas, Mak, ya. Roti. Roti tiga i tamu kondi ini, nah. Pengawi. Pengawi wingi. Maunya yang kayak ini, ya. Maunya yang kayak ini. Sumpah ada Fadel. Tapi ada Fadel. Ya Fadel nganui, orang enak camilan. Orang enak mil-mil, yang kesana. Ini padel tok. Padel deh, nyati telmo Bro. Dino iki libur. Gimana apa, Cek? Mana apa? Apa tanda ini kayak gak kasih apa nek kenapa ini? Apa? Permisa deh kok. Wes. Kasih apa kok dia? Di aku seneng. Anu, video ini gini suarane. Pas ngedit ana sing salah. Tak. Kok popo. Lu pak jajal, Pak. Ku lu dijajal lho. Iwake mpok le. Nah. Bu. Mantap. Jajal, Pak. Piresane? Jamur kuwi. Oh, Pak pin gak sedo nek ning ngono. Hah? Mo. Andan ya, Bu. Wes sabur. Wes. Wes menipis, Bu. Datang lagi, Bro, tempe, iga bakar emake, dori. Pe, Pak. Enak aduk gorengan emakmu. Bebek ini mah kaya mae hebat. Ora nem coba. Heeh. Wis, Pak, mangan, Pak. Mas deh. Iki Pak pertama kaline, Bro, ning kene. Ning kene. Rasane piye, Pak? Hah? Rasane piye, Pak? Seneng banget aku anak sedek ya, emang. Nah. Mae. Nek anyar nggo sendok, mulo ora apa-apa. Kisahnya gurih lho, Pak. Kalau, kalau, kalau. Oh, aku sayur, saya ini kocak. Eh, Ice. Wah. Jajah, Ben, Bera, Ben. Bena caranya, Bia, Bera, Ben. Nggak, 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 sebelah kono lho. Iya. Iya, sih, ini gak apa gitu lho. Nah. Semuluh aja, gampang. Yes. Yuk. Eh? Bisa ya, ini ya Pak Ayu yang kota kok. Saya asli cepu malah Pak Ayu kok ya Pak Ayu. Pak Tinggal lagi gini, Iwak Ayu kok orang kaya nunggu Pak Kui, nunggu nih Mimin.
gue mimin rada gede kok. Oh, yo. Mana, Pak? Tempenya sedak nona, Pak Enang. Tempenya lho. Tempe. Untuk lawa Pak E. Sedak tisu no. Lah kono wis. Oh, lawa tempe, Pak. Ini nyemplung. Hah? Nyemplung nyemplung. Bingung lek nyemplung. Tak cekel sing dhisik. Sing dhisik to, Pak. Aku iki. Ajianku iki wis ngomahke ra ketampo. Bingung lek sekolah. Iki anak mau berbar entuk bati. Makane aku ora melok mau aku codhe HP, bati tak gawe rene. Aku ngene kuwi iki. Kok iki mosok gak tau rene, Mak, Pak? Ora tau le, Pak. Mosok ora tau rene nak ajak tekok neh aku terus ngene. Kejadian iki balik terus. Lah kejane nggo Heman kok piye le pin aku ngono. Kok tekok aku tek nggo Heman. Ya ora pas aku wis tau pisan kae kok gak tau. Pisan balik Pak yo. Gun tau nah yo. Oh. Ker. Kiri nama nambe cah kangkung, Bro. Kene ning kene senengane cah kangkung. Apa langgo karbone masih lho. Yo. Ade. Ngombe, Bang, ngombe. Tro, banyune iki lho. Iki lho ngono. Lah, iki nang iki mak. Mangane anyar. Yo wis iki yo wis standar kok. Tapi standar. Iki kita. Mangan gorengan dulu. Mule-mule sampean. Iya, Mak. Iya, gampang aku makan ki. Jangan asik. Bukan, bayar geblak Pak Yo Pak Eko ya. Agar bayar dulu Pak Eko. Pak Eko juga telung puluhan kan. Ya, telung puluhan ya. Pena? Begitu. Berenang makannya apa lah? Rosok. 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 Enggak, iya, iya. Kak. Kak, kok lama nih, Pak? Ya, enggak, kan. Kalau lagi, keras kurang kepangan. Keras kurang kepangan. Sego apa? Iya, enggak masak. Oh, Pak Yateng. Maksud dikongon, ya apa, Pak? Kali ngetik lo, Pak. Lo, aku ngesur, apa, lo makan, kok. Lo, ayo. Menurut misalnya, ya? Wis bro, ini Pak E, ben menikmatin isi mangane ya. Berapa mangan yang tak akeh iki main kok tak syuting pas main mangan. Tapi dia ya, pengen sedarang enggak. Mangan jamur, tak mau makan nasi dia nye. Eh, Dek. Terus gak belum ya. Ben kan. Nek sedai diwet ama. Ngobong. Ben roh panganane ben diwet aku ngumelu ben gak roh panganane iki. Cek katanya. Halo. Pak Darjo. Iwake ra dipangan anakku lanang. Pangan ale. Apa ya? Enggak, wis tondang toh. Dipangan ora mbok pangan nang kulkas kalau aku ndek ingket pesen jamur ya jamur ijek. Eh, enggak ditakno. Enak ya? Enak. Tadi HP belum. Belum keluarga. Lah. Padha ngrasakno. Ben padha ngrasakno ta ya. Padha ngrasakno. Rafa, ya awale dudu le. Wis yo, wayahe mak iki. Udah benar. Amin. Bro, main bro. Rafa. Iki kok tega mulih ae le. Iki? Heeh. Gue man, Pak. Rasanya piye, Pak? Mangan ngene iki, Pak. Seneng. Ya seneng. Betul. Sak durunge tau berapa, Pak? Gak tau. Ini kita sing ngacak nek sing nom. Nom jopo ta. Heeh. Bingung carane. Mangane tukang ojek kok aku pengen mangane ning angkringan. Nah, angkringan. Mangane piye apa? Mangane paling dia bean. Kok kucing loro ngono. Iya, sudah kucing loro terus apa Pak? Harus sunduane. Sunduane zaman biyen kayak aku jek sama kepelatin lah cocok peok itu kalau dia nonton kan. Oh, alah lah eman anu samurah yo. Ndel-ndelno.
Wis cuman ngecek. Tek kono mak kuwi, mak. Tek iki. Tek instare wis ngene. Nah. Wis iki para iki mbake teluk pinten. Loh apa? Ketemu, Gus. Heeh. Iki pancen urut tak pangan dia mbek mak. Sitok gak popet pangan sitok dulu. Dijajal kok. Dijajal kok kene iki piye videone iki? Lah iya, ben kuwi iso ngrasakne piye. Kuletane dipangani diratakne. Koretan-koretan Pak. Ngecek Pak ya. Lebronya sing dibungkus gak boleh. Ikane karek cok iki. Panganane kene iki ora apik ya, sak sithik. Sithik Pak ya. Tapi kan akeh numpak soleh. Iya ora. Pokoke mangkok iki. Heeh. Wis kok kungko nang mangkok sarapan sesuk. Blok-blok. Walah malu. Hah? Ya jenenge iga iki balunge kuwi to, Mak. Ku mudeng purane. Iga iki ngono kuwi. Bukti kok makku lah ya. Lah. Apa nama ya? Ger. Kangkungnya apa? Kangkungnya apa? Tapi Lina kangkungnya enak, Mak? Tapi sudah enak. Sudah enak, senang dari sudah ini gini bro. Karena aku jual cah kangkung mesti nih kayak gini. Cuci tangan apa? Ya ikan ini lah. Anu nih gue mau. Tempe nih gue lu. Apa sih lo? Apa sih sang ini dili gorengan? Enggak ini. Mah. Aduk. Cocok. Cocok kuku. Ralon-ralon. Hmm. Ya, mana ralon-ralon? Tangan ngopo lah. Iki kelamu tingo karo ngaku awet iki. Wah, jejeli rapa. Wes gak doyan. Wes depan wisan iki, Mak. Ikane lho. Dua iki segane pas aku sithik iki, Mak. Saya itu, saya kisah kisah ini sampai itu. Mana Pak ya? Kenapa tidak? Mau? Mau buka saya, mau? Eh, bro ya, kita main lanjut temangan, terus saya ke perjalanan mantu. Tuh napa ya? Tak berona. Langsung bin mau coba ya? Ya nggak kita blur. Kayak kita blur. Ya, tak bro. Total bill 225.000. Ikan ni pirong, berapa? Ika bakar, jabatnya 42 Ya Allah, gue lalu 40 Eh pak. Okey, nak sak mini 40 ya. Di kubur ni? Jabatan dia misalnya kita beda lah, urip urip ini. Misalnya aku tak murah. Wei, kau dong. Wei. Jabatan dia yo, recek pak. Kamangan seminggu. Prai kawan. Pasang nang kokol kecil. Pak. Hmm. Wes, Bro. Wes dibungkus, saiki ayo perjalanan mantu. Pulang. Piye ya? Walah. Wes ketenge marek wis suwe. Kok rasa Pak sebenarnya? Siti-siti ke mana? Restoran, siti restoran yo ngono iku wae. Ya dadi panganan cilik-cilik lah tapi enak rasane, Pak. Beda mbek panganan murah-murah ngono. Kena apa bakwan 500 ning pasar gede mbek bakwan ning go restoran larang mergo ya digoleki trike. Kok iso larang piye? Ayo kita cari trike. Cari trike cari ya. Edi sapa ke? Lah kowe larang ning kono iso entuk panggon koyo ngono kuwi ora. Ya 500 ning pasar yo ngono kuwi panggon. Panggonan piring iki yo ditung. Ya iki dicekeli. Saya kisah bayar tenang. Nah, dah yo hitung nyonya kelera kakaruan para engir. Anak aku nyekel aku di kongkon nyoteng ya sunu kuwi ger kak Jawa binas. Pokoknya syutingan ini, syutingan ambil baca pen. Yo jeker ini, ger jeker jengyo rati pinele gamis. Ya wes kurang ger, penting seger waras yo ger. Mami ingin yang grisor awes pak ya. Alhamdulillah, pokok alhamdulillah. Matur nuwun yo ger. Lek damis kok wangi-wangi tekan saiki yo ger hukum kukus Allah sembah.
balas, aku gak sempat balas apa-apa ngir. Balasnya ya dungo-dungo, muka-muka panjang umur, seger waras, didono sengkalane, dicedakno rezekine, didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.